Dhewean mawon Mbah Jemblok ajeng gabung ae kula tolak. Wis enak dhewean sak gremeng-gremengane administrasi sak anane pekwe malah. Ora mikir seragam. Lah mboten seragam. Loro ki apa-apa kudu padha. Heeh. Gek nek sijine ora patiya pinter ya luput terus. Enak dhewean ngeten niki mak-mak sinden ya wis alas. Pokoke tetep community, Pak. Komunikasi. Ya komunikasi. Mriki Mas Jolang. Iki pelawak sing diakui dunia. Aku anggere ketemu kanca-kanca pelawak mesti salut karo Mas Jolang. Titip salam. Salut karo Mas Jolang. Bocah pelawak kok ijen kok teteke ora karuan. Lah iya ini perlu dicontoh. Pak kersane ora ribut administrasi. Dhewean mawon Mbah Jemblok ajeng gabung ae kula tolak. Wis enak dhewean sak gremeng-gremengane administrasi sak anane pekwe malah. Ora mikir seragam. Lah mboten seragam. Loro ki apa-apa kudu padha. Heeh. Gek nek sijine ora patiya pinter ya luput terus. Enak dhewean ngeten niki mak-mak sinden ya wis alas. Pokoke tetep community, Pak. Komunikasi. Ya komunikasi. Aku dhewe yo ngene iki wong ijen. Nggih anu ta Pak Igit, sak prayogane sak mampune tetep kokoh berdiri sendiri. Oh. Aku nyangka berarti lambe mundur iki mung kari temumpang ngene iki tok ya, Jo. Ora usah mok kenek iki mung kari temumpang ngene wis. Wis Winginane nate ambles tak dongkrakne kok, Pak. Kaya iya, dadi nggih pun sak gaduk-gaduke. Dadi memang dunia mengakui ya, Pak. Oh nggih, sukses selalu untuk Mas Jolang. Amin. Mugi-mugi sehat. Amin, Pak Igit matur nuwun. Panjang umur. Matur nuwun, amin. Awet urip. Amin. Nganti entek wong isih urip dhewean. Seneng nek aku soro. Kok soro piye ditukake? Dhewean donya sampeyan ambuane lha ora ana sapa-sapa rak tengok dhewean ngono. Penak dhewe iki nek pentas ngene iki lho ni, kaya Mbak Eni. Wong ya gara-gara ki alon-alon nggih Mas Petruk nggih. Heeh. Wis ora perlu rame-rame. Kula mengke ora mantuk. Ning ndi ya? Ngiras-ngiras sesuk pasaran Galdawa Pak Igit. Kulaan. Oh iya. Sesuk kemis ayo pasaran lho, Pak. Kowe kok yo hafal? Lah wong mantan. Mantan copet. Ora ya mriki pasarane kemis. Nggih. Iya. Nembang ijo nggih. Alhamdulillah tak kira kok ya wis Jor matur nuwun kok ora ngono lho. Karo Mbak Lila. Kali Mbak Lala. Lila. Lila. Kas kula kok ambek sembarang gelem, Pak. Sing penting ana kancane. Ayo, Nduk. Bres. Mbak Lila ini make up-ane jam 4:30 kalau wau sampun. Saniki make up agak ape cukup wedak pun streaming kok. Ini nak. Iya konsisten. Iya penyanyi hadroh bareng. Oke. Yatut kaca arane wayang ngono bareng ya. Wong ning donya kudu sembayang. Ngono kowe. Ono sing nyauri, aku urung kudu. Wong kowe kewajiban kok urung kudu. Lah ya omong maksude urung wayahe kok. Lah kok wis wayahe ra ya kudu dhewe. Ngono kok perlu lilane lega lenggawah. Wayang iki wancine metu dagelan jolang kaya kaya aku jo. Astagfirullah menungso iku terahe batin laire beda-beda.
Wong aku ya kurung patiya kopok bener wis krungu nek kaya asu lho. Kaya aku. Kaya asuku. Nggur koyok ae lho. Lah ya kaya ra tenan ya lho ya. Sing penting pokoke awake dhewe iki bengi iki. Napa? Sesuk prei. Sampeyan prei? Prei. Padha. Ih, ora. Ngono ya. Mbok tilep ya wong-wong ya. Ora perkara ditilep lah kowe ndekne ora ngejak aku. Oh. Ya ora kaya ngono pancen pancine iki ya nyok rono nyok rene. Besok tak weling nek Medion aja ngeuem lho. Karepem aja ngono lho. Nggih, mboten. Karepmu. Nggih, mu saniki kula ning nganggomu, Pak. Ning omah lah saiki nganggo banyumu. Ya aja nek omah tetep banyu. Ya. Pokoke ning Rembang Bluro aku kudu tetep dialog lokal harus diungkapkan. Ya. Karepmu piye? Oh, ndak iya. Golek-goleki diitang-itung ora enjoh ngitung. Karo Mbak Putri. Karo Oke, kene, Bu. Putri. Iki anu sing karo Piai Sir Gading. Sri Gading. Gading. Dolan rono ya isih tetep wae. Garwane Mas Bagus. Oh nggih to, garwane nggih nderek to. Seni to Pak Igit. Seni. Niku nggih garwane nggih dalang. Oh nggih to. Pas festival tok. Oh. Saliyane festival ora gelem mayang e. Oh, iku jenenge dalang berhati. Mayang awan iki. Sing deg-degan putra. Nggih, jenenge dalang berhadiah kan wonten iki. Waduh. Sugeng ngenjing Mbak Putri. Sugeng enjing. Kegiatane Mas Bagus sing nyaron ke garpu niku napa menawi wonten dalem? Niku teng bengkel, mantuk tilem. Ngomong, Pak. Oh ya syukur. Saiki juk ndek putra rondok kuru nggih. Ayo nek Nelongso apa uripe? juk gadah putra garwane jenengan rondok kuru apa mike didum ngono wae ya. Boten, Mas. Ya resiko duwe bayi ngono kuwi, ku pun amakmu kudu hati-hati. Mas Bagus udut napa mboten? Udah. Nggih hati-hati nek bar kudune sing ibu iku harus perhatiannya luas. Kok iso? Nek ndene puskesmas ana bayi semaput bar ngemik mboke gara-gara mambu mbako. Lho, kok iso mambu mbako iki Lah ceritane, Mas? menawa buyukane kurang kebersihan apa. Bersinggo bapake. Garwane sing pundi ta aku ya. Masa dereng ngertos? Oh sini kok nun saya ora dipeteng nggih. Sing peteng apa? Mataku Pak Igit, mataku. Karep muni kulite ngono. Mataku. Aja ngono, Mas. Ayo, Peteng-peteng lah aku cinta kok. Iya ya, Nduk. Bojoku ku aja mok sia-sia terus ngono. Aku dhewe ngono, Nduk. Biyen anggere peteng-petengan ya cinta. Maksudnya ki aku wis Nduk. Sing penting ku atine wong ireng iki kudu bangga. Aku irenge tak banggakno dhewe awakku. Wah, wong pitik ireng iso ngendhok putih, wong pitik putih ra iso ngendhok ireng. Wah iya. Sing penting atine ya, Mas. Ya ambek Atine bojomu piye? Apik. Apik to. Oh. Ya ngene iki lho Bu nek ditakoni wong iki apik. Ah, wong putri matur atine apik bagus ngene kok. Wah putri ape muni sak tenane Dek bagus. Ya nembang-nembang berdua nggih. Ya. Lagune Pak Sigit mawon nggih. Lagune Pak Sigit ki akeh sing ndi sing kira-kira. Tali Tresno Slindro. Nggih. Oke. Oh mau wis ya. Mau pas adegan wayang wis ding liyane. Ah, senengane Putri katresnanku. Lah niku Pak Kro dadi teringat masa-masa Karek kowe put karek kowe. Berarti laguku ya bermanfaat ya. Nggih, Pak. Mas Bagus. Aku kenang-kenangane lagu iku to jenengan to? Iya, Mas, pas lagu-lagu kuwi lah iku PDKT karo ndekne. Oh, nek Mas Doyik kae kenalan mbek garwane lagune Garuda Pancasila. Doyik kuwi. Ngono. Doyik pas upacara iki mengambil suara ki salah. Oh.
Ayo maju, maju. Ayo maju, maju. Ayo maju, maju. Ngene iki terus ae ora mendek-mendek. Terus akhirnya kena. Pribang. Ah, katresnanku menika tak gawe tahun 2006. Dadi wis 20 tahun Jo aku. lho. Wis pas iki, Pak. Nggih. Pas 20 tahun iki, Pak iki. Nggih. Menika mengisahkan cinta segitiga antara Banowati Permadi lawan Kurupati. Mergo mbiyen auto tugas akhir kuwi. Tak kira petugas kereta api. Mas Doyi, nggih, tesemut nggih, Mas. Om, aku gak kuatir. Neng ngawur iki disediani dadung iki koyo memprihatinkan. Iya. Kowe ngopo? Husen mau salaman karo Lukman. Damai. Basamu kok ora ngukup, bilung ora ngukup. Mbahku kok aku meneng ae ora roh. Iki bahas apa ya? Mbah ora roh pekarane aku. Padha. Aku ora dong. Wis atre cacang ngene iki lho. Angger jobar mangan sego mbendok ngene iki lho. Buka kok Mas Doyi, buka Mas Doyi. Mas Doyi. Ayo Om, melek Om. Nah, Wong sore mau pas kelingan saiki wancine nglilir Doyi malah angler. Katresnanku Mas Doyi. Wis wedhuse sing mati 5 rasa dipikir. wis diomong-omongi to le godhong telo diurap Pak kakno wedhus matek. Malah aman godhong kresen kuwi lho. Ta iya. Nek cara Blora kresen iki jenenge apa? Seri. Nek cara kidul talok. Ya. Wit godhong talok kuwi lho yo jukuki kabeh lho pakane wedhus mewah. Iya. Iya. Sing rada cilik-cilik neh apa kuwi swara suling apa string-string sing tarino semono. Iso ta ora dijejek ngono sih. Nah, kuwi ana swara angine apa ora kuwi? Kok biyen tak pesen iki orjene pasangi swara angin. Dadi kaya ning TV-TV. lagi bedol kan. Cicuit. Gatot kaca mabur barang ngono cicuit. Lho iki ora. Oh mbantah Pak iki Orjun kon ngiseni manuk. Iya. Buka saking keyboard katresnanku Mas Doyi. Ya. Kecilikan.
matur nuwun masih ditenggani Pak Suwaji. Oh, Pak Waji cedak lapangan kono ya. Ya meh wayangan. Oh, ayo men digawe mantu Pak Waji. Kapan, Tru? Tanggal 23 Mei 2017. Mbok yo sing cedak-cedak to, Pak. Pak Waji gatel. Iya ya. Kesuwen ora nempur wis maput kabeh. Kuwi sing goleke dina aku dadi. Jenengan yo padha ae, Mbok. Iki sing paling apik sasi iki sak cepete ngono. Yo ora. Ndak dikira kependang ditanggap. Alah wong asline padha. Maksudnya padha kanca-kanca semangat ngono. 23 Mei 2017. Heeh. Nggih Pak Waji iki mirsani ning jero daleme Mas Agus ngono. Ayo monggo lanjut ayo. Terima kasih. Kene gini Melani karo Indri. Ya, Indri. Di Indri Dek Melani. Ya. Udah kene Mel. Nih.
Iki ya Syekh. Iki seangkatan karo awang iki. Oh. Berarti ku ya semester 6 iki miani Mel. Nggih, Pak. Weh. Langsung dirampungke nggih kaya Mbak Lilaus kuwi. Wah. UT Universitas Terbuka. Iki nek ora dielingno krana nek tak cegati rene. Sapa? Indri. Ono. Semangat tuh, no. Semangat dong. 45. Garwani sampun kundur sangi dinas angkatan laut Mbak Indri. Dereng, Pak. Dereng. Santai. Tapi nang mriko lak enten sinyale to garwa. Enten sakniki, Pak. Oh, sakniki enten. Pun digawan. Biyen mboten enten nggih. Mboten enten. Wah, lah iya. Wah, diakal. Kapal AL ora ono sinyale. Sakniki pun sandar, Pak. Oh, sampun sandar. Oh, nggih. Sandar iki ngasok. Sandar. Merapat ning daratan lho, So. Ji. Dadi kuwi garwane AL. Angkatan Laut. Menawi Mbak Melani cita-citane garwane profesine napa Mbak Mel? Pengusaha, Pak. Non? Pengusaha. Oh, cocok pengusaha. Pengusaha iki ana pengusaha ndok, ana pengusaha dijelaske. Ora masalah pengusaha apapun sepenting usaha. Kaya kanca-kanca iki arep opo tetep usaha. Cita-cita di bojo pengusaha anggere agek butuh usaha terus. Ya, usaha itu tidak boleh lepas, harus menjadi komitmen. Oh iya. Coba tak bebaske wong loro arek nembang napa sing sigrak sing gayeng. Ayo. Ya wong loro, bisik-bisik. Ya, Nggih. sing apa? Mbak Melani. Layar. Asik pun Pak, pun ketemu. Oh nggih. Apa? Lho. Mas gelo, Mas. Oh, gelo. Sing nganggo urgen ki, Nduk, tau sing ora. Padha wae ngono ya. Manut. Ya wis ana mbek ora ya padha kok. Nggih. Maksudnya lagune iki lho saire padha. Omongane Julang ora penak iki. Saire padha, Pak. Tenan. Piye ana karo ora ndoyik ora apa-apa ya. Walah padha Pak iki. Oh maksude tur ya tombo kangen campur sarine basu. Piye? Elek apik campur sari ndoyik. Alah ngger wani ngeduni nggih elek to, Pak. Wingi sawa minggu ngwedur alhamdulillah. Laris ya Yik ya. Dadi sene njaba digoleki sene kandang mati alhamdulillah. Nek kowe lila iku somben iku sangkan parane saka ngendi ae Gusti Allah iku bakal ngijoli ngono. Oh. Gelo. Sing ngomong sapa iki tenan iki sopir-sopir. Gelo coba kaya ngapa. Indri dan Sido ta ora wis kadung tak umumno. Sido. Lagune ndoyik to iki gelo iki. Ayo Mas Doyik semangat. Gelo, monggo Mas Rangga, Mbak Indri dan Mbak Melani. Yo. Semangatnya mana? Ya Allah lindungi Bilqis. Ya Allah sehatkan Bilqis. Ya Allah jaga Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Ya Allah lindungi Bilqis. Ya Allah sehatkan Bilqis. Ya Allah jaga Bilqis. Ya Allah sayangi Bilqis. Ayo yo. Bareng saiki ketemu sampe teka ninggal
yen tangan pancen semuanya. ditinggal gawe kari aku ora kaya ngene lakonku yen Oke. Ready. Iya. Coba Mbak Yosi karo Mbak Ida Lala bareng-bareng. Ah, ya bareng-bareng Mbak Yosi, Mbak Ida. Bareng-bareng. Bersamaan. Kebersamaan itu penting ya. Bareng-bareng wis seneng. Ya sayang ya sayang ya. Iya juragan apokat Jo. Nek aku Nggih. pesen apokat karo Mbak Yosi. Oh. Sing lonjong kuwi apa jenisnya ndek iki ya lali jenenge. Red Vietnam. Oh. Red Vietnam, saiki ana film Thailand, ono Vietnam. Terus Bugis Pakistan ngono. Aneh-aneh. Ayo iki nandur apokat awakmu nandur apa? Perkara lah. Ayo sinden-sinden iki ben dadi kenal tanaman. Iya, aku ditanduri. Lho, maksudnya nandur nek ditanduri jelas. Lho yo lemahku ngomah. Nah iya lemah ngomah. Nandur wit iki hobiku kok, Cek. Oh nggih ta. Pak Igit hobinya nandur wit. Walah. Wit niku macem-macem lho. Wit lombok, wit terong, Sayur. wit pelem. Tak tanduri kabeh. pelem kuah. Dangkel. Jangkel kok ditandur. Sapa sing muni wedokan Oh, sapa? iso. Iki nandur tenan ya. Oh nggih. Ora percaya wah loro di video cah iki ora percaya. Lho, ngono iki saking senenge ngerti pertumbuhane biyen isih sakmene terus iso wah ngono iki kepuasannya di situ, Jo. Tak suwenenge nek sing videone kae peleme ya Bu, alhamdulillah. Lho kok ora ana loro ning ndi sing jukuk sapa muring-muring jebule ceblok ning isore kene. Gogrok. Pelem loro kok krenggo. Renggok tulisi. Ya Allah. Kok enek wong medite kok ngono ya? Ora medhit iku jenenge anu teliti. Ya, bayi. Ketahanan pangan kok. Nggih. Pokoke ora kudu mangan lah tahan terus. Lho piye ketahanan pangan. Tahan. Lagune karo Mbak Yosi sing sigrak napa? Apa itu? Sing gayeng. Kusumaning ati. Oh, iya. kusumaning ati iki ya tren meneh ya. Nggih. Nggih, Oke. lagune Mbak Nurhana. Weh, Pancen lagune Mbak Nurjanah ki. Nurjana. Iya, iya. lagune Bu PO. Pun panen pinten ton ta Mbak Yosi wingi iki kan? Alah tontonan. Wes panen tontonan aku. Wah, iso buyuyun delok kaya durene. Wah, Iya. Oh, iki. burung wah. Wis, iki aku ndek iki nandur cepedak, Jo. Oh, cepedak niku sing kados tewel. Bibit kok Kalimantan tak tandur. Sok nek wis woh tak wene kuwi. Alhamdulillah. Sik enak nongko. Cempedak berbuah nangka kok ngondekno. Cepedak Mas. Arep mangan. Itu nongko. Arep mangan beton deh. Rawani kondo. Oh iya. Cepedak iki bocah Wah. cepedak kok keluweh. Lagi tak tandur betone ndek iki gek pas woh julang isih urip ora dong. Yo isih. Oh, pas iki neh kok beton cepedak omahe wis cagake beton ngono. Kan ben bakoh. Nah, Yo, iya. lagune Kusumaning Kusumaning hati. Oh, kusumaning hati, bunganya hati. Wah, Yo, coba kaya ngapa? Nganggo mangga Mas Doyi nganggo urgen lagu niki. Nganggo. Kowe kaya nyepelekke ngenteke karo Mas Doyi. Lah mboten piyayine. Kok kaya kowe serik tenanan. mboten piyayine kados supe ngoten lho Pak iki. Mas Doye itu kalau bermusik itu luar biasa. Oh, iya. Pengalamannya sudah banyak. Percaya. Oh, sok ben arep tak jak ngeband. Lho aku karo Doyi meh ngedeke grup band. Oh. Ben Ben apa? apa, Pak? Band
Ben piye? Ben piye? Ben do ora nganggur. Nyepeleke. Yo yo nggih grup band yo. Aja aliran campur sari apa kuwi band. Bene jare. Aliran band apa? Ben piye coba?